kalih ewu 26 mapan wonten padukuhan sekarang wonten tetaing Gusti ingkang amurba jagat arti jaluken estri arsa nambut silane akrami songang seksong celak songalelo tepi celak sugrododo sri penganten kekalih tumuli kumbawu ponang asta kinarya balang binalangan jantung ingkang winastanang gondang kasih dalah gondang tutur ingkang karipta saking surah temurase pinangsulan lawe wenang surah ngono lumah lan kurepe yen kadhuwu siji rupane yen kageget padha rasane nemu prawan bitaning urip ati loro wis nyawiji dados cawiji cita rasa lan karyane kinapatondo pasemon menungsa tumitah lair ana ing alam donya dumadi saka rong koma siji komo abang dumadi saka harta nafsune sang ibu loro komo putih dumadi saka harta nafsune sang bapak manunggal sajuga dadi handika kapitak Sri Penganten kakung piah wis pecah wiji sejati kinarata tondo ilang sipate Joko lan prawane paripurna suga Sri Penganten putri tumuli miji ampeane ingkang garwa kanthi tirta wening ingkang winaban bokor kencana binarung sekar triwarna sekar mawar sekar mlati dalah sekar kantil Sratmaja penganten kekalih tumuli sinisiban ponang sindur ingkang karepta saking Cindhe Puspita ingkang arupi abrit dalah seta Sembadane mengko bojo ya mengko garwa putu sembada ngayomi ngayemi ngayani ngoli-oliane ingkang warni seta ngemu pralampita suci tresnane lair tumusing batin ingkang linambaran ing reh darmaning pala krami antaraning putra mantu lan putra pribadi Bapak Warjo ora ngemban Cindhe Siladan putra kekalih yen anak mantu timbang Siladan yen putra Priyangga timbang Cindhe niku boten Bapak Warjo ngrengkuh putra kekalih tanpa beda kaya putra pribadi disayuk durukun ing pangajab putra kekalih yenipun ambuning jagating pebran agung tansah winengku kawidadan atup runtut rentengan yen tuku pitik saka pasar grobogan tekong mati ketok buntute sithik diubeng-ubengake cagak dimen tutut ora beda nganten ing Sang Rahina punika dikere alise sithik dihayap ing pangajab dimen tutut nak tutut adat lupiya pendak mana ya senajan pendak mana ya Mas Khairul Rahman aja kakean gawe anak ya Mas